Ya, setelah yang jalan salami kula, pun sedoyo fokus dengan kula. Lak no foto ni sampun lo, ye. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhirahu 'ala ad-din kullihi wa law karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para kunyai, para kiai ingkang kawula takdimi serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati sedaya tokoh masyarakat ingkang tumut hadir temriki. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Laili Dimyati, Bapak Kiai Muslif, Bapak Kiai Ulil Nuha, Bapak Kiai Bapak Kiai Sulkan niki hadir nggih, Pak Kiai nggih. Ingkang kula hormati Abah Kiai Rozak, Bapak Zainal Abdullah. Bapak Zainal niki kepala desa nih. Bapak kepala desa Bondansari, leres nggih? Bapak kepala desa Bondansari, Bapak Zainal Adlah. Ingkang kula hormati Bapak Tarung Kun, kepala desa Kemplung. Ingkang kula hormati Haji Ahmad Failasuf. Ingkang kula hormati pimpinan ranting Muslimat Bondansari, Ibu Fatayatun beserta pengurusnya. Ingkang kula hormati pimpinan anak cabang Fatayat Nahdlatul Ulama Wira Dasa, sahabat Nur Muta Wasilah beserta pengurusnya. Ingkang kula hormati Bapak Polisi dari Kapolres Kabupaten Pekalongan. Ingkang kula hormati Bapak Polisi dari Polsek Kecamatan Wira Desa. Ingkang kula hormati segenap tokoh masyarakat Desa Bondansari. Ingkang kula hormati Ibu Haja Hindun MH selaku Ketua DPRD Kabupaten Pekalongan. Ibu Haja Hindun hadir nggih? Nggih. Oh, nggih Masya Allah, nggih cantik kados kula. Dalam pertama yang paling utama puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Kok ngawur kok jenengan. Ajeng gak mboten semerap. Barang siapa yang bersyukur kepada Allah, maka Allah akan menambah nikmatnya. Sedoyo nek kepengin nikmate ditambah, dadi kudu sing pinter syukur. Isok ngaji alhamdulillah, isok sembahyang alhamdulillah. Alhamdulillah pagi menika kula njenengan saged hadir pengaosan. Kula mau sanjang apa? Ala padhae pagi rodok siang titik. Sore. Masya Allah, nggih, siang rodok sore titik. Kula njenengan saged tuwut pengaosan dalam rangka tasyakuran khitan adik. Langit. Langit Muhammad Resya. Nama panggilannya sih? Langit. Langit. Nggih. Pundi larene? Oh, gitu. Yeay, senang.
Niki badhe bagi jajan rumiyin ta? Asik. Nah, bagi jajan selawatan mawon riyin. Dados sedoyo keben fokus. Asik. Ya juga saya mawon ngeten yen. Alhamdulillah insyaallah kesuk duwayo sehat nggih. Mugi-mugi sing sakit-sakit diparingi sehat kabeh. Amin. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya tokoh yang patut dicontoh, satu-satunya amalan yang paling Allah anjurkan, amalan yang Allah perintahkan, tapi Allah juga melakukan, yakni membaca sholawat. Maka kalau buka pengawasan ini dengan wawasan sholawat, kula suwun sedoyo tumut kelawan khidmat ye. Khusus sholawat pembuka ini grup hadroe, boten kula asali tumut riyen, backing-backing ye, boten usah tumut riyen, cuman suarane kula kali suarane jenengan ngoten nggih. Sedoyo tumut kelawan khidmat nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit diparingi sehat. Sing sehat dia tambah sehat, sing sugih dia tambah sugih, sing melarat dia insyaallah nyusul tambah sugih. Mugi-mugi sing gadah putra putri diparingi sedoyo yugane sholih-sholiha. Sing bareng gadah yuga muga-muga mulai pengajian meteng kabeh. Ya mbah-mbah apa men wangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh niki langit kelas berapa sayang? Oh kelas 6. Umur berapa? Oh umur berapa? 100. Oh 10. Ya lengga sayangku. Nah. Oke, langit iki. Ini yo kaya langit iki. Nah, Bu nyon sewu. Kula njenengan ke ternyata dikempalkan. Di sini ngapak mboten? Ngapak. Mboten nggih. Berarti lak paham basane kula ta nggih? Berarti njenengan nyaut nggih. Pengajian kados ngeten niku paling enak, Bu. Timbangane ngaji-ngaji nang nggone pondok, timbangane ngaji-ngaji tenanan. Ngaji koyo ngene iki wis paling enak. Mergo napa? Njenengan ngomong mic
toh? Ayo, iya nama badan? Iya, apa isu anak toh? Mangking ngoten nggih Bu nggih. Nggih toh? Ngaji paling enak iki wis nggih ngoten iki toh. Wis gak mikir, gak enu mikir, gak melu ngoceh, pokoke muni. Lagu lanjutkan ini ceritanya dikumpulkan di sini dalam rangka bancai adik langit. Bancai adik langit niku maksudnya nopo dungakno. Dungakno ben adik langit niki dadi putra ingkang solih. Adik langit niki tambah pinter sekolahe, tambah pinter ngajine. Amin Allahumma. Doa yang baik kembali kepada yang berdoa. Nek jenengan dungakno wong liya apik, insyaallah dungane balik nanggone awake dhewe. Kuwi ngoten nggih Bu nggih? Nah, gampang tau muni nggih to? Ngoten nggih Bu nggih? Niki keberapa kali nak kula teng mriki? Pertama. Kalau pengajian itu saya suka pakai bros Bu. Biasanya aku ndamel bros kalau ngeten. Ngeten saniki mboten nate percuma brodol. Nggih, sedoyo fokus ngene kula. Dalam rangka ndongakne adik langit, mugi-mugi adik langit dadi putra ingkang solih. Dan sedoyo putra-putrine kula njenengan nggih diparingi solih-solihah. Amin Allahumma. Amin. Ternyata Bu, khitan ini wajib. Khitan itu wajib. Nah, nyun sewu, kalau misalnya orang tidak dikhitan, itu ada sesuatu yang menempel, yang menutupi. Apa nih? Gini Bu, gini-gini. Jadi sebenarnya yang wajib itu sholatnya. Khitan itu untuk menyempurnakan kesucian. Jadi kalau belum dikhitan itu ada sesuatu yang menutupi anunya. Apanya? Nah, ketika pokoknya kuwi. Apanya? Nah, ketika khitan itu dihilangkan, dibersihkan. Biar apa? Biar ketika dia membersihkan itu bersihnya sempurna. Wong nek wis mari dikhitan, nek kate sembahyang cukup wudu tok. Tapi nek wong durung khitan, wong durung sunat, niku ketika sembahyang dia harus mengelkek dulu. Apa nih? Pokoknya kui. Oh, nopo bahasannya sing apik nopo? Bahasannya wong Pekalongan nopo? Sakir. Pokoknya kui, paham toh ya? Nah, pokoknya kui lah. Sekarang hitan itu boten kados biyen. Hitan itu sekarang boten sakit. Adik langit di hitan kemarin sakit boten? Boten. Rian Bu, khitan itu sakit. Lorone sampai pirang-pirang dino. Saat minggu ini khitan onok laser. Jadi di laser tuh klik laser tugel. Apa nih? Wonten khitan itu sekarang itu macam-macam. Pokoknya buatan sakit. Penak. Makanya sing jaler-jaler ojo sampai gak su. Nah, temeriki bapak-bapak ini wonten sing jarang sunat. Jadi ini mas-mas lah bapak-bapak ini. Bapak-bapak. Maka khitan itu kenapa diwajibkan? Karena untuk penyempurnaan sucinya. Sing wajib niku asline sholate, tapi menuju sholat itu harus suci terlebih dahulu. Ngeten lho Bu, bedane wong sing duwe ilmu kali gak duwe ilmu. Wong nek duwe ilmu sembahyang kudu wudu dhisik, kudu suci dhisik. Ngoten nggih Bu nggih? Paham? Mriki paham? Paham. Halo. Hei,
kula biasane ya oleh wedang jahe iki gak oleh aku. Bengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Boten-boten kula mboten nyuwun wedang jahe. Boten-boten nyuwun lho nggih. Boten usah dikawakno. Tapi nek dikawakno nggih mboten apa-apa. Punya anak solih-soliha itu dambaan semua orang tua. Gadah anak sing ngerti paham ilmu agama niku dambaan semua orang tua. Tapi bu, sing iso ndadekno anak-anak jenengan soleh, sing iso ndadekno anak-anak jenengan api niku Gusti Allah. Jenengan boten saged ndadekno anak api. Guru boten saged ndadekno anak api. Kiai boten saged ndadekno anak api. Sing saged ndadekno anak api niku Gusti Allah. Guru, kiai niku nggih namung perantara, tapi nek Gusti Allah dorong awakmu takdire gorong dadi wong api nggih guru. Makane tugas awak dhewe berdoa. Usaha tok tanpa berdoa niku suatu kesombongan. Makane nggih usaha tapi nggih kudu berdoa. Tetep sing ngersakne niku Gusti Allah. Sami jenengan sing maringi jenengan paham niku Gusti Allah. Kula mboten saged dadekno jenengan sedaya paham. Makane kula gak kaget misale ana pengajian wong sak ngene kae mboten paham kali omongan kula, mboten apa-apa, kula gak kaget. Mergo napa? Sing maringi paham niku Gusti Allah. Nah, ya wis padha meneng ae. Sing maringi paham Gusti Allah ibarat kata HP, masih yo HP ini uang, ya. Luang, ya. Perang, tapi nek gak ono sinyal, gak kenek gawe telepon. Sami, Gusti Allah pun juga begitu, masih awak dhewe ki tetep nanggoni kiai, kiai, pokoknya anak kula mondok, mulai-mulai kudu pinter, pokoknya anak kula mantuk-mantuk kudu dadi kiai, pokoknya anak kula kepengen iso sembarang kali sekolah pinter, mondok pinter, tapi nek Gusti Allah durung ngersakno, gak iso. Mboten nggih Bu nggih? Maka diadakan seperti ini niki Sohibul Hajah nyuwun donga. Nyuwun donga bareng-bareng ndongakne adik langit. Mboten nggih Bu nggih? Niate ngaji, niat donga. Jenengan mau budal mriki niat ngaji napa niat nyawang ning umi? Sebelah mriki niat ngaji napa niat nyawang ning umi? Nyawang. Nyawang. Yo. Sing niat nyawang mulai sakniki niate diganti nga. Naos, ayo niate diganti nga. Ngaji. Ngaji karo nyawang. Ojo niat nyawang mergi napa? Wong nek teko griya kok niate nyawang mengko tibake kula gak sesuai ekspektasi. Nang YouTube kok ketoke ayu ternyata asline. Lah wis ayu. Mengko nek gak sesuai ekspektasi kecewa. Ojo ngoten Bu, kula metu teko mobil iku mah ya iso ana sing rasane-rasane. Heh tibake cici. Mboten apa-apa. Kula mboten lara ati. Tapi dia ana sing muni, "Heh tibake uang." Yo, ya ono sing ngunik, he tibake arek. Yen mboten napa-napa. Yang terpenting niate jenengan sing pertama niatnya ngaji. Yang kedua ndongakno adik langit. Karena apa Bu? Nyun sewu nggih. Anak soli-soliha, nek anak gak soli-soliha gak duwe akhlak, ini berbahaya. Kata anak-anak gak duwe akhlak, gak ngerti ilmu agama, wani karo wong tuane. Wonten apa kata? Padahal kesuksesan anak itu bergantung dari doa orang tua. Ridhollah fi ridhol waliden ridhone Gusti Allah gumantung ridhane tiyang sepakale. Napa male ibu? Makane kiai niku lho nek sanjang ibu niku dadekno jimat. Tahu jimat? Jimat itu di rumah. Aji-aji. Ana sih di rumah. Pokoke ibu niku dadekno jimat. Nek menesok awakmu kate
ujian, ibumu dino iki kudu seneng. Meneh iso awakmu kate menghadapi urusan, ibumu dino iki kudu seneng. Lho, ibu kudu seneng. Nggih, karena apa? Ibu donga mandi. Apa maneh pas kondisi seneng tambah mandi. Kula nderek tanglet, kira-kira donga niku luwih mandi, luwih manjur ketika seneng napa ketika susah? Susah. Ayo kula takok pisan, Kas. Doa itu lebih cepat terkabul ketika kita susah napa ketika kita senang? Senang. Sebelah mriki napa? Susah. Ayo sebelah mriki, sebelah mriki. Senang. Doa itu lebih cepat terkabul ketika kita susah. Ternyata donga niku lebih cepat terkabul ketika kita senang. Lho kok saged? Sebab donga ketika kita senang niku luwih abot daripada donga ketika kita susah. Ketika awak dhewe seneng cenderung lali. Jae. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ketika kita senang, kita cenderung gampang lupa. Wayahe awak dhewe duwit akeh, oh senang, bahagia, tuku mobil, tuku klambi, sembarang barang dituku, lali donga. Tapi ketika awak dhewe gak duwe duit, utange akeh, lagek moro. Iya. Jeneng apa mboten? Berdoa ketika kita senang itu cenderung lebih susah. Karena apa? Awak dhewe gampang lali. Makanya ketika senang, begitu awak dhewe oleh nikmat, blum, langsung senang. Alhamdulillah ya Allah, kula angsal rezeki ya Allah, jenengan paringi putra putri ini kula soli soliha. Ya Allah, jenengan paringi keturunan ini kula ahli ibadah. Mboten nggih, Bu, nggih? Makanya ibu jadikan jimat menesuk kate ujian. Dina iki ibuke kudu seneng. Ibu pengen makan apa? Sate, gulai, capce, kare, rawon, soto. Ibu mau beli apa? Ibu kepengen tuku omah. Ayo haji. Pokoknya yang terpenting ibu kudu seneng. Jenengan Semerap ada lagu niku ngomongno tentang ibu. Gak ono kalimate keramat, tapi judule keramat. Lagune Rhoma Irama, di dalam lagunya niku mboten wonten kalimat keramat, tapi judule keramat. Nopo? Saking keramati ibu, saking bahayane dungane ibu. Ibu nek wis kadung donga terkabul. Makanya seorang ibu mboten pareng lata. Lata niku nopo? Donga sing elek-elek. Anake nakal titik, ya Allah, anak kucing nakal iki kakan pola. Alam mbok menek gedene dadi apa? Ben, anak itu bingung menik dadi apa? Mergo napa? Dungane ibu niku mandi. Mulane kudu ati a. Hai manusia. Coba sing enak satu mboten? Teng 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 mboten ayo yo. Hai manusia. Kanak kan. Kula ceritani. Tahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada sahabat Nabi namanya Uwais Al-Qarni. Sinten, Bu? Sinten, Bu? Ya, Qarni. Sebelah mriki, sinten ada sahabat Nabi namanya? Qarni. Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ini seseorang yang tidak pernah bertemu dengan Nabi, tapi Nabi menjamin Uwais Al-Qarni masuk ke dalam surga. Bisa, ternyata Uwais Al-Qarni ini buktine nanggone wong tuane nemen, buktine nanggone ibuke iki nemen. Pernah suatu ketika ibuke ngomong, aku kepengen munggah haji. Temen iki sing dereng munggah haji sinten? Angkat tangan tak dungakno. Sing dorong ae, sing dorong ae, sing dorong ae. Kabeh. Mungkin-mungkin nang budal haji kabeh. Dunga mboten? Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Balen ayo. Allahumma yasir lana ziyaratal.
usah berkecil hati nek gak hafal. Karena apa? Metode orang belajar itu berbeda-beda, Bu. Kula riyen belajar tengene sekolah, kula niku wong sing paling gak hafal. Ngapalno rukun Islam kula gak hafal-hafal. Kanca-kancane kula wis hafal kabeh, kula gak hafal-hafal. Rukun Islam ada 5, syahadat, syahadat, gak hafal-hafal. Akhire gurune kula ngomong, "Oh, lagi-lagi senengane apa? Senengane nyanyi." Akhire di lagu rukun Islam ada 5, satu syahadat, doa lah, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji bagi yang mampu. Nggih jenengan nek kok gak apal-apal di lagu mawon. Allahumma yasir lana bosone napa? Makan. Napa? Makan. Makan. Heh, apa lagi? Makan. Tapi nek tiang mriki kok halus-halus nggih. Nggih. Masyaallah. Nggih. Pasar ae makan. Apik. Uwais Al-Qarni akhirnya pergi ke pasar. Dia membeli lembu. Tahu lembu? Pedus. Anake sapi. Nah, bedet. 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 Kula niki rada bindeng, Bu. Makane ngomong apa iki rada angel. Bedet. Napa wau? Bedet. Dia membeli bedet. Bedet dibeli oleh Uwais Al-Qarni. Setelah dibeli, akhirnya apa? Dia mengangkat kamel, bunga. Ada sambal, kamel bunga. Niki napa wae dan jae? Koyoke nek wonten mesu sanget ya enak.
Uwais Al-Qarni membeli pedet ke pasar. Setelah itu dadaknya apa? Pedet ini mau diangkat, diangkat naik gunung. Kutu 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 di kawah mudun gunung mana? Kutu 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 menesok dibaleni malek munggah gunung ngangkat pedet. Kutu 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 di kawah balik mana? Kutu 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 menesok di malek dibaleni malek dia ngangkat pedet munggah gunung. Selama 7 bulan. 7 bulan nonton terus. Nggih. Uwais Al-Qarni ngangkat pedet naik gunung, turun gunung. Ternyata untuk apa? Ternyata dia melatih ototnya. Loh, melatih ototnya buat apa? Biar bisa menggendong ibunya. Karena apa? Seorang pedet, seekor pedet itu dia seiring berjalannya waktu dia akan membesar menjadi sapi. Jadi nek cilik jenenge pedet, nek gede jenenge sapi. Jenengan cilik napa gede? Gede. Berarti jenengan sapi. Pedet ini seiring berjalannya waktu dia membesar menjadi sapi. Dan Uwais Al-Qarni latihan, latihan untuk apa? Biar bisa menggendong ibunya dari Yaman sampai Mekah. Bu, jenengan kepengen budal haji, kula sampun siap. Monggo berangkat. Jenengan tidak usah khawatir, mboten usah kuatir pegel. Kula sampun siap tak gendong ke mana-mana. Kok iso muni ke mana-mana ini? Ana wong serius-serius kok muni ke mana-mana. Ibu terharu, ya Allah nak. Kok iso nak awakku kaya ngono nak? Aku ket mau ngelak tak empat nak tak ngombe dhisik. Etang jaine. Kepengen anaknya soli, kepengen anaknya api itu dimulai dari orang tuanya. Pancene zaman saat ini ku rada bingung bu. Zaman saat ini ku rada susah karena zaman sudah berubah. Ya bu ya, arek zaman biyen ambek arek zaman saat ini ku beda. Arek zaman biyen ku nurut, arek zaman saat ini ku yang nurut tapi gak pati nurut. Kadang ngomong karo wong tuane yo kasar nyentak. Soli-soli HKB ketinggal kok wajah-wajah yang halus gak kasar.
hati berbah. Makanya seorang ibu dungkone kudu sing api api. Hai manusia. Lumayan lumayan. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak itu cenderung menirukan orang tuanya. Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Makanya nak kepengen anaknya api, jenengan ini kudu api. Pengen anaknya soleh, jenengan ini kudu soleh. Ngekei contoh, kadang anak arek ngomong kasar. Hei, apa lapo kok ngomong kasar? Lapo, bapakku yang ngomong kasar. Sing ditiru wong tuane. Awak kok lapo gak seneng jamaah, gak sembahyang? Lapo ibuku yo gak sembahyang? Lho, sing ditiru wong tuane. Ngoten nggih, Bu, nggih. Cobi kula paringi ilustrasi. Kabeh coba tangane diangkat kabeh. Kabeh. Kabeh, Bu. Kabeh, ayo kabeh. Kabeh, kabeh. Sampun? Sampun diangkat sedoyo? Nah, monggo diambuke lek kecute dhewe-dhewe. Ya lambarean ngowo kabeh. Ha. Paham napa mboten? Ha. Paham nggih? Kepengin anake apik dimulai dari doa, dimulai dari orang tua. Dimulai saka wong tuane. Wong tuane kepengin anake apik. Ayo nak, budal ngaji dijak. Jadi bukan hanya dikongkon tok, tapi dikei contoh. Ayo nak, seneng ngaji dijak. Mboten kok diomongi tok, mboten nggih Bu nggih. Gatekno sira Mbak, kok macu banget, Mbak? Kalau sampean ayo mriki kula paringi makanan.
purun mboten. Ditangleti riyen, purun mboten nak mboten purun mboten napa? Purun mboten. Purun. Oh, nggih, purun nggih, mboten napa-napa. Sing penting semangat nggih, Mang nggih. Nak jenengan nyuwune sampe jam 10, sing semangat nek ngaji, nek selawatan nggih. Semangat nggih. Nak semangat jenengan semangat insyaallah kula nggih semangat. Ngoten nggih Bu nggih? Sing keri coklat. Bareng-bareng luwih semangat lagi. Sing keri coklat. Sip, mantap male. Sing keri coklat boyo. Sing keri dicokot boyo. Nah, alhamdulillah. Semangat. Mangko dicokot. Keri ngopo? Keri nek golek ilmu, keri oleh ngaji, keri oleh ngajak anake kebaikan. Anak niku nek mboten diajak, nek mung diomongi tok, niku nggih mboten pati mandi, semerap mandi, manjur, gak pati kenek atine nek mboten diajak, nek mboten di. Ngoten lho, Bu. Paham to mboten? Berarti kudu di. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena arek zaman biyen niku nurut-nurut, Bu. Arek zaman sak niki niku nggih nurut tapi mboten pati nurut. Jenengan nate kepireng mboten kula biyen nek diceritani kalih ayah ibuke kula. Arek zaman biyen niku nek rabi sing ngrabekno wong tuane. Nggih napa mboten? Nggih. Nak awakmu rabi karo iko? Nggih. Nak awakmu rabi karo iko? Nggih. Mboten Solikin mriki nggih. Wis ta anak radio karo Solikin. Solikin iku arek api, sembayang yo tepak, ganteng, putih, dukur, arek yo soge. Wis ta anak iku karo suami idaman. Suami idaman ta mak. Iya, yo wis ae radio karo Solikin. Ayo nggih napa mboten? Bedane lane jaman biyen ambek lane jaman sakniki. Lek arek jaman biyen dikandani lan sik saged. Nek sakniki kudu dikei contoh. Nek dikandani kok mboten mempan. Coba kula male-male iki temenan-temenan, angkat tangan kabeh. Ora takon ngambu kelek ayo temenan-temenan. Angkat tangan, angkat tangan. Nggih, nggih, sedoyo nggih. Sing angkat tangan tak dukakno utange lunas.
dirasakan ya gerakannya ya. Pelan-pelan semuanya. Lebih cepat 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 cepat. Saiki dalen anggone janggote dhewe-dhewe. Janggot janggot. Ayo ayo dalen janggote dhewe-dhewe. Kula ngomong-ngomong. Janggot kok tekae batuk kabeh. Lapo? Contoh. Soale contone batuk. Temriki napa basane batuk? Sebenarnya Surabaya kali mereka lak bosone lak 50-50 tau nggih. Tak nggih sami mawon basa Jawa lak nggih wis ngono iku nggih. Nggih bedane Pekalongan kasar Surabaya halus. Balik. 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 Karena contohnya batuk terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Nyekel remote untuk ikatan cinta. Kira-kira anak ibu dan boten. Makanya anak kudu diwehi. Cong. Maten nggih Bu nggih. Mugi-mugi sing kadir mriki anak-anake solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Amin. Bareng-bareng nggih. Ayo. Alamate anak saleh iku bapak bakane mukmin anut ing I
kasih karena tidak tepuk tangan. Kasep wis nyanyi dhewe. Tapi mboten apa-apa, kula seneng. Biasane kula nek selawatan ngeten iki, kula tok sing ngoyo, liyane ngowo. Ah. Tapi nek temen iki sedoyo ketemu selawatan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Dadi nek jenengan pengajian seperti ini harus bisa memfilter, diambil baiknya, dibuang buruknya. Awas, kok nek tanggane takon mau pengajian oleh apa, aja dijawab sing kari cocok boyo. Nggih? Iku mau mek bu. Ya. Kok nek dijawab temenan, mau pengajian iki apa? Sing kari cocok boyo. Aja dipraktekno, ngoten nggih? Harus bisa memfilter, diambil baiknya, dibuang buruknya. Nek ono apike digawa molek, nek ono eleke aja digawa molek. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Jelas kita sekuat. Sebelah mari kita sekuat. Kulon domble. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama. Balapa. Yang terpenting diambil baiknya, dibuang buruknya. Ngoten ibu ya. Nyun sewu, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Kula baleni malih, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Kadang-kadang awak dhewe ngremehno wayahe ndonga durung mari wis buyar kabeh. Sedoyo, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulih sadurunge ditutup doa tak bungakno sandale ilang. Dicepain kabel langsung sandale. Yang terpenting diambil baiknya, dibuang buruknya. Ngoten nggih? Niki mangke sinten sing doa? Wonten nggih? Ada. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Ngoten nggih? Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.